Nah, dek, hewannya dek. Itu loh, kudanya itu loh. Ini kudanya. Iki loh. Nah, warat, warat. Halo, Re. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan saya, Silobe, bersama keluarga tercinta. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habib salam alaika, salawatullah alaika. Oke re, isu-isu iki keluarga tercinta lagi bersantai-santai ria. Cinta nih kalau kamera saya kira sudah ada. Cinta iku nek nang barang anyar, iku wedi, selalu wedi. Embo kenapa? Kita uji coba. Ini. Iki tuku ning Lazada. Ambek bebek-bebekan iki. Nek bebek-bebekan iki tuku ning toko mainan. Cinta nang barang anyar ku wedi rek. Mbok apa? Mbok klambi, mbok apa pokoke barang-barang anyar ku wedi. Mas yo dolanane uangku barang yo wedi. Rek. Nah, dek, hewannya dek. Itu loh. Kudanya itu loh. Iki kudanya. Iki loh. Nah, warat. Wedi mbuh apa arek iki ngene. Aneh cinta iki, bohongan. Ngasno aja. Apa wae? Hah? Kudane nakal. Di kudane. Kudane ndi? Kudane ndi iku? Oh, kuda iki. Meden-meden ngadek ae. Ya, Dek. Wong. Dijonjong sing ngene rek, wedi rek. Iku. Apa api iki, Dek? Api iki. Hah? Ndak apa-apa. Loh. Dada-dada tadi ini. Ndak apa-apa. Numpak ya. Dua sama nih. Numpak. Wedi rek. Apa? Takut ah? Wedi ya? Wedi. Nakal kuda iki. Dadah kuda. Apa? Kerja. Cepun. Nah. Oke rek. Adik mau mak jajan dulu. Iya. Nah. Halo, Rek. Iki adik katanya, mak. Jajan. Tik. Ini hujan. Di atas genting. Cinta doyan, Rek, nang jajan tik-tik iki. Doyan, temen, doyan. Berarti masih omangan itu ya di akal-akali ya di dulangi kenean namun segoni timplok no. Kalau mau ma'am berdoa dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fima rozak tanah akhirnya ada tak enak dimakan kafe enak emborak cinta pun jadi mulai bien mulai baru lahir nenang barang-barang anyar pun jadi wedian. Enak?
iku barang cilik, barang gede pasti wedian. Apa ayo? Ono hubungannya enggak ayo karo pesene? Karo wetone ngono lho. Jumat Legi kayak Jumat Jumat Pahing, Jumat Pon apa Kamis Pahing, Kamis Legi. Apa ono hubungannya karo ngono-ngono iku? Makanya dia iku kopden. Soalnya nek ning Jawa iku percaya ndak percaya nyene kudu percaya. Kecuali tinggal ning kota ngono kan. Nek kota besar itu ndak mungkin ndak ada kepercayaan ngono-ngono iku. Belum bahas santur kelor iku dhek. Kelore wis ditandur. Papa, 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 papa minta, minta, minta. Mari kita nongkrong di batet mana? papa minta, minta, minta papa. Udah digigit dulu. Ana kulune kucing deh. Cinta yo apa jenenge rek? Karena aku kan seneng kucing. Cinta yo semulai seneng nang kucing, wis mulai diambung-ambung. Dilus-lus sedek ya. Internet cinta nurun aku yo. Nurun dulur-dulurku yo seneng kucing. Para mulai zaman ibu ibu bapak biyen mulai cilik jenis seneng kucing, aku yo seneng kucing. Nek turunane emak baru ndak seneng nang kucing. Apa-apa iki? Iki karete dhewe buntel iki engko jenenge ndak ayem. Yo, lali celana dimakem kono adik. Ayo, Jang. Bas kesek ya. Ya. Papa tembas kesek ya. Ya. Tunggu kesek lah. Halo Mas, ternyata LPG ning toko kene iki anu rek. Kentekan. Dadi aku kudu sayembara budal nyetan-nyetan rono. Iki mak barang mau mepe apa iki? Rapu logo, mari ngono didol maneh oleh dhek maneh. Alhamdulillah Mas. Wis penghasilane ning Jawa ngene iki wis. Iki ya ana tewul Mas, ana tewul. Ana tewul iki. Tewul sing viral sing aku mari ngeprank emak wingi nani. Enak Mas nek digawe tewul sing tak kekno Pak Bu iku. Mantep. Iki emak ini pe opo ae. Oh iki sego Mas eh. Apa jenis cengkaruk utawa karak. Iki mak nantur kelor ngono di tengah-tengah yo. Wit kelor. Jagungku wis anu rek apa jenis wis berbuah. Wis mecudul. Iki kapulogone Mas eh. Paling iki yo mek entuk rong on yo paling. Pak Mini loh Mas, paling wrong on. Ya wis alhamdulillah ya. Oke Mas, matur nuwun dulur-dulur kabeh sahabat Semeru sing nonton selalu hadir nonton YouTube channel Yosi Lopi. Ojo lali di like, komen karo subscribe, nyalakno loncenge jadi tidak ketinggalan karo vlog-vlog Yosi Lopi bersama keluarga tercinta. Lah iki aku Mas katene tuku opo jenenge melon ijo.
melon ijo ning kene iki yo warung Mas. Cuman karena wis entek jare ini, jadi aku kudu ngetan rono. Ya wis alhamdulillah. Iki oleh total kapulaga wingi digawe bayar listrik wis digawe yo ngene iki lara. Digawe tuku melon ijo, gitu ku blonjoan, gitu ku sembarang kalir. Mari ngono bayar DP mobil. Insya Allah ya Mas. Mari ngono wis ningi. Iku lho apa mek wingi? Yo digawe sembarang-barang lah wis alhamdulillah. Ya wis, yo silope pamit undur diri sampai jumpa di vlog-vlog berikutnya insya Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yo silope love banget.